jannatu adnin, swarga tetep tegese ora ampiran. Yadkhuluna mlebu alladzina taqau ing jannat, tajri halimili mintah dia saking isor-isori jannat. Al-anharu opo biro-biro pengawan, lahum iku kedui alladzina taqau fiha ing dalam jannat. Ma opo barang yasha'una kangar pake alladzina taqau, kadalika koyong ngono kang sinebut yajzi males Allahu sapa Allah taala almuttaqina ing wong-wong kang takwa. Alladzina wong-wong yatawaffahum kang mundut ing alladzin almalaikatu sapa malaikat thayyibina halipodo bagus. Ya kuluna podo ngucap malaikat salamun utawi keselamatan. Alaikum ikum uga tetep ing atase sira kabeh, udkhulu mlebu sira kabeh aljannata ing swarga bima kuntum sebab barang kang ana sira kabeh, tak maluna iku podo ngamal sira kabeh. Hal yang zuruna ana to podo ngenteni kufar, illa anta diahum angin ing yento nekani ing kufar al malaikatu sopo malaikat, au ya dia oto teko amru robbika opo perintah pangeran hiro, kadarika koyong unu kang sinebut fa'alan lakoni alladzina sopo wong wong mengkoblihim kang saking seturungi kufar. Wa ma dzalamahum lan orang ngayo ing kufar Allahu subhanahu Allah taala, walakin kanu nanging ana kufar anfusahum ing pira-pira awak dhewe ne kufar, yaglimuna iku padha nganiaya kufar. Fa'azabahum mongko ngenani ing kufar sayyi'atu ma amilu apa pira-pira alani barang kang lakoni kufar. Wa haqalan temurun bihim kelan kufar makanu opo barangkan ono kufar bihi kelawan ma yastaji'una iku podong geguyu kufar. Wa qalan ladhina lan ucap sopo wong wong asyraku kang podo musyrik alladhin lau sya'alamun ngersake Allah sopo Allah ta'ala ma'abadna mongko ora nyembah kita min dunihi saking sa'liani Allah ta'ala min syai'in ing suwici-wici nahnu kita wala aba'una lan ora bobo-bobo kita wala haramna lan ora ngaromaken kita min dunihi saking sa'liani Allah ta'ala min syai'in ing suwici-wici kadalika kaya ngono kang sinebut fa'alan lakoni alladzina sapa wong-wong mingko blim saking sakdurunge alladzina asyraku fa'al 'ala rusuli mongko ana to iku ing ngatasé boro-boro utusan illal balagul mubinu an mekake kang pertela. Walaupun ba'ad nalan yakti temen wis mutus ingsun pikuli umatin ing dalam saben-saben umat rasulan ing utusan anya'budullah yanto nyembau sirokabeh Allah wajtani bulan ngeduano sirokabeh Allahu ta'in braholo famin rumong kwaiku sangking kullu umat man hadallahu tewong kang nuduake sapa Allah ta'ala wa minhum lan iku saking kullu umat man haqqat utai wong kang mesti aling atase wong abdalalatu apa sasar faziru mongko podo mlaku sira kabeh fil ardi ing dalem bumi fangguru mongko ningalano sira kabeh kaifakana iku kepriye ana akibatul mukadzibin apa tembe akhire wong-wong kang podo gorohake. Intah islamun lobo sira Muhammad ala hudahum ingatasi nuduhake kufar Mekah fa innallaha mongko setuhune Allah ta'ala layah diikuran nuduhake Allah ta'ala mayudilu ing wong kang nyasarake Allah ta'ala
wa malahunan ora iku kedui kufar min nasirina utai wong-wong kang nulungi wa aksa mulan bodoh sumpah kufar Mekah billahi tuhan Allah jahda imanihi kelawan saat temani sumpah kufar la yabhasullahu orangannya akisof Allah ta'ala man emun yang mundukan mati man balah ya wa'dan kelawan janji aling atas Allah ta'ala hakkan kelawan mesti walakinna aksaran nasi anangin agak-agak menungso la ya'lamuna iku rapodo ruh annas liubayina supaya mertelah ke Allah lahu barang kufar alladhi yakhtalifun ing barang kang podo persulayaan kufar ing dal fihi ing dalam ladhi wali alamalan sopa waruh alladhina kabaru sopa wawong kang podo kufur alladhin annahum ing satemne ladhin kanu iku ono ladhin kadibina iku podo goroh kabeh innama qawluna ing besne utai pengendikan ing sun li syai'in marang suwici-wici idha aradnahu tetkalo ngersake ing sun ing syai' anna kula iku yento ngendiko ing sun lahu marang syai' kun ono siro kun tinemu siro paya kunu mongko tinemu syai' kun ono siro paya kunu mongko tinemu syai' Bismillahirrahmanirrahim Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzillahu al-muttaqin niki sambung kalian kalau ini lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah yang ingkang tumindak sae wonten ing dunya badhe dipun paringi kesaenan dening Allah kesaenan niku hayatan thayyibah urip sing enak sing tentrem sing ayem urip enak tentrem ayem niku ukurane mboten ukuran duit mboten tapi ngangge ukuran sepiro nggone temenanan madhep marang Gusti Allah nek madhepe marang Gusti Allah temenanan semakin tambah madhep insyaallah kehidupane semakin tentrem semakin ayem sebab wis rumangsa duwe zat duwe Gusti Allah sing bakal ngatasi kabeh persoalan kabeh-kabeh wis dipasrahke karo Gusti Allah menapa meneh waladzarul akhirati khair tisu akhiratiku sing paling bagus timbangane donya lan saisine sepiro apike donya sepiro akeh donya niku dibandingke karo akhirat tetep sampai akhirat deh sebab akhirat ningkono iku langgeng akhirat ningkono iku wis gak ono susah gak ono wong nesu-nesunan gak ono wong padu gak ono wong seri-serian jadi tentrem banget mula waladzarul akhirati khair lan paling nyenengake meneh ningkono mengko sak lawas-lawase ora kaya nek ning donya iki segala sesuatu serba dibatasi. Waktu ya dibatasi, enak ya dibatasi. Terus sak pinunggalane. Mula tujuane awake dhewe sing utama niku tujuan urip sing enak ning akhirat. Ning donya sing sifate sementara gak usah dipikir teman-teman. Muga-muga rekasane awake dhewe ning donya diganteni kepenake ning akhirat. Muga-muga bojo sing nesunan ning donya diganteni widodari sing kemati karo awake dhewe. Wala ni'madarul muttaqin swarga iku panggonane desane
wong-wong sing padha takwa sing paling enak-enak desa niku desane wong sing padha takwa. Napa niku ngeniki jannatu adni yadkhuluna tajri tajri min tahtiha al-anharu lahum lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzillahul muttaqin. Yaiku swarga sing gone tetep sak teruse abadi munggu Gusti Allah munggu ukurane awake dhewe. Ora swarga sing trimo ampiran. Penake donya niku kan penak ampiran tok mampir tok. Diibaratno wong lagi perjalanan. Kepanasan mampir ning ngisor wit. Niku ora suwe. Nah, wite iku aja diramek, aja didandani wong Srilongkas bakal di tinggal mlaku meneh ning akhirat. Nah, swarga niku panggonane tetep ora mung sekedar mampir. Wong-wong sing takwa bakal padha mlebu swarga ning kono. Sing sangka ngisore swarga iku ono kali sing mili. Kali sing mili sing bening. Sampeyan seneng kok kelancar-kelancar niku delok kali-kali to nggih. Sampai gawe kali-kalinan dhewe. Mergo seneng banget nyawang banyu sing mili gemericik apa meneh ana iwake mencolot-mencolot. Wah seneng banget. Gampang jikukane. Ora usah kangelan mancing sedina ora entuk apa-apa. Gampang jikukane bening banyune dik ditambah meneh lahum fiha ma yasha'un. Wong-wong sing takwa ning swarga mau diparingi apa sing disenengi biyen nalikane ning donya. Ning donya gak keturutan mergo nyegah perkara sing haram, mergo ora kepengin nggone nyambut gawe iku sampai ninggalno, sampai ninggalno kewajiban, ninggalno salat. Sehingga hasil ini kumpulkan kata kepengen nopo-nopo orang keturutan karena duitnya cepat. Ini ku sumpah ini akhirat dijali Gusti Allah lahum fiha maya syahun. Tiang-tiang niku tenang suarga berkantuk menopo ingkang rumbi dipun remeni. Kata sayat sanes nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tadda'un. Atus benjang jenengan sedoyo baridipun paringi menopo ingkang rumi jenengan kepingin. Mula nek saiki do kepingin nek ora keturutan aja dipaksa sampai nerjang barang sing haram aja sampai direwangi napa ninggal no kewajiban dicatet wae lah Gusti. Kula biyen pengin kadah niki mboten keturutan sebab kula dioyak-oyak ngaji, kula dioyak-oyak sembahyang. Nah, lajeng mangkin dipun paringaken Gusti Allah. Napa mawon? Saman weruh omah apik saman catet mawon. Lah iki sampeyan ning akhirat tak jalukke tak pesenke karo Gusti Allah kula mbinjang nyuwun kados niki Gusti. Termasuk uga weruh wong wedok ayu yo ngono kula rumiyin nyuwun sing kados niki Gusti. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum lahum fiha ma yasha'un kadzalika yajzillahul muttaqin. Kaya ngono iku lah Gusti Allah males dateng tiang-tiang ingkang takwa. Alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibina yaquluna salamun alaikum
bikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Tiang-tiang sing takwa menika benjang menawi pecah menawi dipun pundhut dening Gusti Allah niku malaikate niku masyaallah ramah banget. Tiang kang sing sakwa sing dipundhut dhateng Gusti Allah tiang niku ingkang suci, suci sangka kufur, bersih sangka kufur, murni anggone nyuwijake nang Gusti Allah niku mangke malaikate niku ramah, ramah ora medeni. Bahkan kita dipun salami rumiyin, salamun alaikum, keselamatan kanggo sampean nggih Mbah. Monggo kula aturi mlebet swarga udkhulul jannah sebab angin jenengan sedaya sami ngamal. Niku mangkin malaikat awake dhewe. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Ini kumaknya malaikat ya awak dewi. Nek didelok sangka lahir nggih sami mawon wong niku mangke sing ngrasake batine awake dhewe. Alam ruh kita sing ngrasake. Nek wong weruh sami. Ana wong saleh mati wis padha wae ya megap-megap sami. Tapi hakikate yang dirasakan niku kepenak. Malaikate ramah, malaikate padha nyengguyung malah diterno. Diterno. Mlebu swarga. Salamun disalami sisa ayo salam kanggo PKB monggo padha mlebu swarga sebab angin panjenengan ngamal sebab nggih sebab mawon lho ngamal niku nggih sing mlebu enak Gusti Allah ning ngamal mlebu swarga namung sebagian dari sebab sampean mlebu swarga. Nah niku lajeng mangkene enten dawuh ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Muga-muga doa itu dawuh ngeten kabeh sumben nanti. Hal yanzuruna illa anti tantatiyahumul malaikatu au ya'tiya amru rabbik kadzalika fa'ala alladziina min qablihim wa ma dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wong kafir niku ora ono meneh sing dinteni kejaba mung ngenteni tekane malaikat. Apa sing dhewe enteni ki apa nalikane urip ning donya niku? Arep ngenteni swarga ya ora percaya karo swarga. Mbok jajar ngenteni apa? Arep ngenteni engko sumbene duwit akeh, tanah akeh, ora menangi, nyawane gak menangi. Mula sing dinteni wong-wong kafir, wong-wong sedo nganggur-nganggur sing ora bodho ibadah niku ki ora ana meneh gejaba engko kapan tekane malaikat atau kapan tekane siksane Allah. Nek kula sampean sing dinteni mboten niku, sing dinteni kapan tekane rahmate Gusti Allah. Nikmate Gusti Allah kraden kula sampean insyaallah tiyang ingkang iman, tiyang ingkang bekti sak kuat-kuate sak mampu-mampune. Tapi tiang sing kafir sing orang diharapkan nopo-nopo ki opo urip ku sing dinteni opo.
kadzalika fa'alan ladzina min qablihim kaya ngono iku lah Gusti Allah nindakaken tiang-tiang saderenge tiang kafir singkang sami ngorohake dhateng Gusti Allah dirusak. Gusti Allah mboten dolim kalian tiang-tiang kafir niku, tapi tiang kafir sing kiambak sing dolim keranten kufur. Gusti Allah mboten dolim, niksa mboten dolim. Gusti Allah sing dadekake, Gusti Allah sing paring urip, sing paring rezeki. Sing dolim ya tiang kafir-kafir, dikai rezeki, dikai nikmat, dikai sehat, tapi nyatane ora ditanjakno tangguh nesto ake perintah Gusti Allah niku zalime tiyang kafir mulo lajeng dipun siksa Gusti Allah ki pas mboten kok Gusti Allah zalim menyiksa hamba-Nya semena-mena mboten. Wah niki anu nggih sampeyan dening nyun sewu raden gangguan sekedhik sirahipun.